Let's go. Moran Resma. Ayo ayo Bu Bos Pak Bos. Bojomu tak silih mira penak tak bareng. Kelingan manis eseme. Manis eseme. Tresno lan kasih sayange karep atiku lakon dadi bojone sayange wis duwe bojo anakku siji mas aku wis kadung tresno kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut sumpah nikate yen kula dadi gawe tegate ngati ora bakal ngluru gati pasar bersama Moro Tresno jambu alas kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut sumpah wis janji arep sehidup semati ayo Bu Bos senang lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas manis rasane najan tilas tak enteni rodone sayange wis duwe aku wis kadung tresno rasane
masih banyak Ayo. stoknya, tenang wae. Lewong diatur ke seco. Bersama dengan Mas Eno. Lali, anaknya karnaval wis lali. Ayo money changer. Tolong ditukarkan. Tuker rasa dihitung, dicaruk aja. Lah iya jane ya. Rasa mbok hitung. Pengumuman Bapak Ibu yang mau tuker rasa dihitung, caruk. Kene piro? Satu pendito. Apa Sunti? Mana di mana anak kambing saya? Mugi Gusti lagi tresnaku bakal dino mati. Marat tresna. Pengumuman. Kepiye? Interupsi. Wah, jangan Bu Suti iki jan. Piye. Bar iki kok to sesideman. Mangke bapakku Pak Wahyo ki ngersake lali janjine. Lali janjine. Sesideman terus lali janjine nggih Pak nggih. Wis kok Kajenge gayeng sing ngurus. Pripun? Bu. Bu. Pripun Pak? Nggih. Pak Saryo. Oh, nggih. Pak Saryo mangke ngersake lali janjine.
Pak Wahyu malah dereng, Ding. Sabda pertintoran ring sliramu dadoken sisaku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinawa mati Sesi Deman. Mama Suti. Pak Iqbal ya Pak Iqbal. Benang mamur bergoyang asik. Malik 6 ning lali janjine menuju ke Mbah Yok. Oke. Mbah Salio. Santai pokoknya karena apalnya pun bubar. Putrane pun mantuk Bu tenang mawon. Mama Suti, sesuk ora nek Mara Tresno neh. Ya toh? Mara Tresno toh? Nah diomongi. Nggih, monggo Bu, nanti kondro terus ditimbang. Ya. Turun 5 kilo tenan. Nano, monggo. Urip ana putra Pak Dekasno.